Wangi, pinter. Ngomong-ngomong aja, terpantau si Mbok belum selesai. Udah ya kak, setengah jam lah mandinya. Mbak Nur, minyak bulus kok botolnya ada. Kakak, kalau minyak bulus yang aku jual itu yang botolnya masih lama. Tapi kalau yang ada kakak pilih yang terbaru juga ada. Sama aja sih kak, caranya juga pakai tangan diolesin. Waalaikumsalam. Dari kon deleke nang deh, udah sih tak membantu mbok saya. Tar, gunting gue ngetoki rambut Riko. Gege, Riko rambut apa? Alah. Ini tak sisir ke? Ya. Orang bedaan sini. Beda iki kok. Gawe iki susu kok. Yo. Gawe susu meneh Riko. Men bareng. Men lemu. Aku mau sih wis ngombe sejembung kok. Ngombe air putih bae po. Mau. Kira rambut tadi kucir pura. Men kademu. Men ringkes, men ramaut-maut. Kucir bae yo. Racane gatel. Tumodok po. Mbok ana tumane pura. Delok. Tak siritinge ini delok. Gundul bae po. Ojo gundul. Ana tumone men resik. Kucir bae yo. Heeh. Menonton mana ndak? Tuh masih ora enek. Riko ke mau telat adus iki. Nek tangi turu ke adus, ngerti? Adem. Adus ki nek isu seger bar salat subuh kae adus. Engko awan meneh adus. Ngerti ora? Bola bali adem. Ya ora, sehat. Kucir yo. Kucir kono kucir kondisi. Cino bambu tute katok tuwo Riko kok sengarang lagu apa ke? Piye lagune? Cino bambu tute katok tuwo. Katok tuwo ana jenenge. Lah kok enek-enek bae sih nek ngomong lah. Sing marahi sapa iki? Ya Allah. Iya. Apa salah duku cilik-cilik. Kamu apa salah lagu timik-timik. Biar lagu apa nek nyisir ngono men ketok ayu mbok. Nek nyisir ngono rambut karo maca apa men ayu ngono didelok wong. Demes. Mbok lali. Demen mes ketok demes amini sing paling demes. Piye kelingan ora? Ora kelingan. Demes denok demes sing paling ayu samini tok. Piye? Dudukku pentil raino kembange rembulan pentile cengenge. Pentile samini. Oh. Wah, pentile cengenge kembange rembulan. Ora ana wong luwih demes, aku dhewe sing luwih demes. Ngono. Yo alon-alon nek ngajari tak tulis kok. Meneh alon-alon. Rapalan nek ketok ayu. Denok demes. Piye lali wis. Sing paling demes lali Riko piye sih? Duduk
pentil raino kemendili sengenge kembange rembulan pentili sengenge ora ana wong luwet emas aku dhewe sing luwet emas ono aku dhewe pendile samini sing luwih pentil kaya kono lah ngomong wae wek tau kon ngajari makasih tak sebar pendel serengenge pendile sing paling pentil bu hari kok miring-miring iki kae kocone nang ngarep endi wis salah iki nek aku duke jan carane aku duke ra koyo ngono mbok iki diukur nang kene kan diingin nah berarti iki rasa iki opo kowe men nang kono men kowe go pernah riko nek ngompol nang kene yo nang jero ayo nang jero jalan-jalan ora jalan-jalan nanti nang sawah duwe daya ya wis ayo mlaku wis arep lho arep arep dintuti mlaku dintuti kae malah brot-brot nah ayo jalan-jalan dari cara tanduri wis tanduri ya tak kaki susu yo wis itu ojo nang yang wis itu ya kok memang tuh maafkan saya teman-teman ketik ojo kamu enggak sandali kok aku nanya dong izin apa aja ini Fred tuh tenja kok enggak tak kaki susu nah ini gua orang liwat lah mbok ya kok liwat lah kepangan lenggah bubur mangan mangan bubur maneng gampang tuku wae lah mangan ra kepangane anggo apa ya iki ono bubur apa ra sing males sak oi aman ketan kok kena ketan pangan ku tadi ketan wajik karo ketan ngomong mededek aku mededek ada pitik kok wis men mau pitike kur papa tok ada mari ngalas kok wis tanduri rasa ngalas kok jerawan itu tuan kok tontonan aku maneng wong iki tontonan yang menang bayar iku ora gelem bayar yo aku sih iki kowe wong wis banyak kok jaluk meneh nang dene bayar sampan karo sapa aduh gimana anak itu bojone Penny kae ra nompo nang tak takon ya ra nompo ngapusi iki kowe dipangan ku tadu ketanduri ora kowe kerupuk ora sayup mek gedake bae kerupuk ora sayup kowe kerupuk apa nasa panas karo roti kok roti opo roti mau ya wis iki mau aman dedak kok men sing gampang yo ora iwak iko ada iwak ora opo iwak mau iko kok apa saiki mau sih aduh ke roti ya roti aku mau dong enak roti enak ono kalau enak cekul ki ngono nah iko apa saiki mau mangan apa iko mau ya wis masuk suwe yo nah masuk suwe yo kerupuk iki dari kerupuk iko mang kerupuk tempe ora dipangan tempene apa mau mau pangan kucing ora ini kok dicelupke kerupuke ya anku roti wae sih dicelupke roti mau wis mbok denger ya belum ada gua mau kok hari kok pengen apa ora pengen apa-apa ya nang kerupuk wae yo nekane kae kaya apa bukan PT wong ora di PT nah pengen sing gurih-gurih yo kan awane males roti bosen apa bosen paling mangan buah udah dulu ya teman-teman